Halo rek, ndelok live wonge nek media sosial langsung tak parani OTR. Aku kepincut karo dodolane bolen pisang, aneka pisang keju, berbagai macam isi, regone all varian cuma 3.500. Iki layak rame sih dodolane. All varian 3,5. Setiap hari pindah-pindah guys. Kita dari jam 3 sore sampai jam 8 malam atau sampai sehabisnya stok. Salut sih wonge nge-live pas nglayani yo ramah koyo ngene, pilihane beragam rek. Bolen pisang, pisang coklat, pisang keju, kabeh lemu-lemu, ono sing kotak, sing dawa, regone kabeh dipukul rata 3.500 yo. Selain aneka bolen pisang, nang kene ono Fudgy Brownies cuma 3.500 yoan rek. Rasane ono sing asin gurih, ono sing manis, kabeh lengkap layak rame. Soale eman gurung akeh wong ngerti delon ukurane sak mini gedene 3.500 lho. Soal isiane gak usah khawatir, jeroane toppingnya bener-bener melimpah rek. Menurutku dengan harga 3.500 iki sungguh gak masuk akal, wonge kok se-effort iki gawe makanan. Bolen pisang coklat iki aku seneng get. Gawe rego 3.500, coklate jerone yo akeh. Yo ono pisan sing jeroane isiane tapi rek enak. Bendino rutene berubah keliling-keliling, langsung follow media sosial mereka yo rek. Iki akun sosial media mereka, dadi langsung followan ben ro jadwal live sak bendinone. Wis gak usah suwen, iki recommended gas kan.